warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino pemirsa. Ini setengah papat guys, wayahe ngaji tapi tidak masuk ngaji. Iki monyo ape latihan persiapan untuk siaga hari Sabtu. Iki dikongkon ning sekolah latihan yo pemirsa. Ndek gak mlebu ngaji. Iya yo. Kon nggowo apa yo? Baju pramuka. Karo dom pentul 5 karo topine 1. Kawange tutup yo guys. Lah topi nek gak 1. Iya. Kawange tutup guys, iki ape tak terus pemirsa. Cover kita tinggal. Oke. Sendut melak. Ojo gak samelok. Sume aku. Sume ya guys. Wes yuk kita berangkat dulu. Hei, ta. Ngonten sik ta? Mbok mjak ngonten ta? Jajal piye? Omong. Piye jajal? Ora iso aku. Nduk, untuk takno sapa iki sasaran. Mbak aku isin ora, ngono gak jere ape ngonten pemirsa wayahe warai konten. Ya aku isin 200 lho. Wong dicancang ku lho ya. Aku dibiju ya. Iya ta? Ya. Ngonten Bu, ayo ngonten. Ora gelem wong. Ya. Nek gak gelem muni piye? Nek gak gelem muni piye? Males ngono. Males ngono. Subscribe wis 1000 dan tapi ra nek kontene, guys. Wonge nganu pemirsa. Mbah ki mbah piye entuke anu. Wes ya aku tak ngetan sik ya. Engko terem lah ya nek wis mulai. Alah wong ki nganu guys. Ya Allah guys, wayah Vino latihan ateke udan piye iki. Jadi karpetku mamit bet. Tolong tak udeno ae. Tak udeno misal. Hujannya lumayan pemirsa. Ini sampai sana, wow. Emang sendit lah Dendi. Sendit. Mbok yang pasar guys. Apa sing celuk-celuk? Hujan. Hutan-hutanan dut. Sedut. Pak Kosi enak-enak dikongkon masukno karung. Wes. Sudah. Ayo. Dan guys. Untung gak numpak sepeda mau yo. Cara numpak sepeda ya waduh. Sepatu kula teles. Teles sesuk nganggo sepatu sing 1. Wo. Ayo. Gonceke lah Mas ya. Ya. Arep ke lorong do dijemput. Barang-barang tengah jamu. Wes. Sik to, tak tekoki guys. Tak tekoki guys. Mangkon apa ya Mbak Bu Guru? Mbak Pak Kos. Terus? Ya wes. Dan oke gombal anu pemirsa. Gombal apa, Dek? Cucian tadi. Kerupuk ngene maknya. Jere Pak Kos jaga kesehatan, gak boleh udan-udanan. Apa ora mong gak oleh dandanan. Ya, sekira aja ngono sak. Geli, Bu. Barang ngene kok. Piye emang larang. Jalan. Weh. Oke, guys. Tak lanjutno ning cepu. Ayo sini. Ya. Berarti bedelok giga. Lewat tok, guys. Delok ki gak gue bayar. Udan pemirsa cek grimis. Nek mangan rambutan aja ngono ini pemirsa iku. Ndak kok lu ngene lho. Dicekeli dipangan sithik-sithik. Lah ngono.
Kakek loh. Oke guys, keadaan terkini cepu. Kowe Dek sing ngomong, Dek, pemirsa. Oke guys, ini Pak banjir. Banjir. Ora banjir, udan. Loh, Taman Seribu Lampu. Ini sepi. Kan ini wong apa dodol terus mendadak hujan. Terus langsung prei. Durian, mau pengen durian. Wala ambune Jualan ini. mumpung sih ya. Enak ya. Mas Gilga. Ya Mas. Kita mumpung Mas Gilga dulu ya pemirsa ya. Gila anak-anak. Lampu ini sorot. Ronggo lawe ku lho ya. Sorotin. Pemirsa ya. Aku lho ndek mengko liwat ambek Pino. Bencing besok. Woi, gak ada. Nah, kamu kan sekolah. Nek apa? Bungkus nah. Piye to ki bakul rondene kagak anu, guys. Duh, bakul rondene kira pemirsa kok gak menggilga-gilga. Mas aku gak medun gak apa-apa ya, Mas. Ora masalah enggak betok. Adem gimana? Kalau tamannya sepi ya, wah kene uang, guys. Biasane wah Rame. Tidak gilga kan. kalau permisa. Nanti Cepu punya gawe. Lah ini nanti masuknya masuk sini, guys. Keseurung Itu masuk sama. pintu utama sing dinggo kalau pemirsa pasar malam. Lor wame debot to. Aduh, ini payungnya lah. Enggak. Boten Pak. Tuh, kalau pemirsa rame ya Allah. Welcome Mas Gilga. Buk ya pemirsa. Iya, wong biae iki. Astagfirullah. Ya Allah. Enggak, guys. Nganggo kepala barang kowe bandu. Enak ya, aku lagi roh iki nguwun aku. Nguwun aku pemirsa. Loh, sampai tekan kene lho, guys, tak tuduhno, guys. Ya parkir. Oh, kadane to. Mboten, Mas. Tiang mriki kok malah. Dan kene iki lho pemirsa tekan SMA 1. Malah kok jae wis ya. Endi wong ya apa tak bengok iki. Wis guys tekan kono yo. Jen rame sekali. Mungkin mau opal ning kono donan. Kowe apa mek apa iki? Halo Mas. Mas apa? Mas Hen? Mas Hen! Kalau Mas Hen ning kono. Mas Hen dah kok. Lah kata sepino, guys. Mas apa? Mas Handoko. Mas. Nggih. Wong iki tukang ngeterono. Ulang kok malah. Sana. Oh. Mbak. Iya iki. Kuwi lho Mbak ya pinter kok nganu kok mangan sik kok. Beli nasi goreng pemirsa. Gak saya enek-enek. Nek pe tuku karep tendang. Iya ya. Loh. Cana yo kayak mati yo. Mati kabeh kae. Lali ya gak bisa mangan. Mati sini. Mas Gasa tahu. Iya. Kok 1000 susuke? Tuku ora kok. Wah, sus. Budi. Lah ya gede. Iya, mesti sana. Mesti santet di siji ngene lho. Sedengan. Kowe wis tuku sego goreng ya, aja rewel kowe njaluk anu
Bar le bali. Kaki yo Mas, labar beli. Iya. Salah ya. 2-0. Salah betul ya. Ini dulu pada tapi salah. Terus ganti lo. 5 menit ku nyanong telung. Tempo yang telung. Ya, Penalti Mas nah yo pertama. gitu lho. Mare sobek lho mare penalti. Urung tekan gon wis mangan. Urung tekan omah wis mangan, guys. Dan enggak bang. Siji loro telu. Asmane sapiku. Lambene jebres, guys. Lagi apa iya ya? Aduh. Yang jahitnya siapa ini? Duh. Wes duduk. Wes buka. Mbak Hani 1, kamu 1. Alhamdulillah. Oke. Aku sing ndi? Aduh. Podo ae. Ya wis nek padha aku tak. Wes enggak ning kresek ya. Lah yo. Ya, cilikno Ya. saya. Terus kuwi buahe. Buah. Buah. Ngene Mbak Hani. Iki Mbak Ani kita Pere kei wonge. berapa? Wis si pira? Si 2 ke 4. 4 kasih 2. Si 2. 1 ae gak apa-apa 1. Wes bar. Yuk, tera yuk. Yo, kuahnya ya. Ya kon nyilikno kok su. Terus saya beres 4. Dek ini wis tak kasih pere. Yes. Yuk, petang. Tok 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 tok. Asyik. Dan aduh. Asyik. Nenek. Pak. Soalnya Nah. Bakso sing angkat tangan. kok bakso? Pentolnya gak ada. Bosen aku. Bakule pentol ge enek. Wes tak mang tok mano tak tukok somai mang. Lah aku malah ngomong sama ya, kok pengelis bakso? Kowe tapi ngomong nek gak pentol. Kita lambe bakso ndak podo. Lah yo krunguku yo sama kok omongane. Bu ini kok masuk. Nduk ilah ibu boten kenal. Bu, Mbak ini omongnya sama. Gak gratis. Susuk ya. Ora kuwi aku tuku konoan kowe tak kei. Lah mosok pokok tuku melon tok saya yo malu wae, guys. Tak tanding. Ya, HP ini tak jebuk sik ben gini mak. iki melone kudu main, iki jerene njaluk melon, jere aku mbok tukokno melon di ngono, guys. Tapi mbok tukok ora. Manis kuwi sing milihno Mas Andip. Tak kon milihno wong. Gak jadi diding-diding. Mas, engko lek gak legine tak balekno. Heeh, Kulite. kulite. Belum ya. Wah, aku ijoli pokoke lek gak legi. Iya. Lah aku nyak genjut kok Jajal. Langsung dibuka ning buri. Jajal. Iki kok anu, kok sing kono. Iki sekseni ya pemirsa. Mas Acep bodoh. Makasih. Emang kata bajare apa dulu anu? Ndak. Apa mau? Iki lho kene. Tak kandhani kowe roh walah ronggo lawehan. Padahal lak grimis yo. Nyah nyo. Ibu syuting dulu. Dulu ae. Pero tak kandhani. Gak ram. Bakul jas hujan nyolok klik sak mili. Terus bakul iki lho, bandu Sing enek Gilda. berarti anu. Gambare Mas Gilda, karonan, Nek tuku ngene iki. lampu. Lampu apa? Lampu. Kayak lampu ngono. Burek ki mak e. Ayo ndelok. Aku tak pengen dah bangun depan ki. 3.000. Bayare. Lah rumangsan. Ya mending tuku pentol. Parek. Kandan. Gratis. Nek VIP 125. 125.
Wis ndelok ngono ku yo nek sing ndelok. 165. Bekal lah. Wah, 120 wis. Nek 120 wis digo blonjo aku 6 dino nek. Kok tekone Mas Gilga jam 10 nek gak setengah 9. Sedeng ora. Delek lah. Oh. Setengah ngenten. Saya tuku jas hujan gak kanggo. Bahane anu. Nek tuku ngenekan kan ngene bakule ae. Iki ndek kenane aku sing milih Mbak Wedok. Iki ya manis tapekno. Ya manis sampai ndek ngene sik manis iki. Tapi masih manis yang beli. Udah, bosan. Nek ane ya gak manis iki rada manis. Wis. Jal guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Iki lho monyo kon cipian. Aku wis waru kok aku Tapi tapi itu tak emang- doyan mangan. Tapi kok kriuk-kriuk yo. Wong lho tuku bakso koyo kowe gedhe yo nang. Tapi kok kriuk-kriuk yo kan yo. Wis tak tutupnya. Wis seran kali ini wong aku urung nyicipi yo. Ndang kaget to. Wong ku yo portal barang iki yo tragedi nemek. Apa Bu? Ndek le. Ya Allah, sama. sabar. Ngambil ndak duwer termangan apa? Regi soalnya mek kene aneh. Anu ku areken mripates ngantuk. Satu ya Allah. Iya. Lek areken mripates ngantuk pemirsa selamat ngene. Gak didajali lan. Ya iki Mbak ndek kenane gak iso milih berarti. Iki ya rada manis tapi sik iki cara mateng han manis. Iki kan cek kriuk-kriuk yo. Iki lagi dipetik. Heeh. Kemarin petek yo ketoke. Tapi legine ning bagian iki tok. Jadinya agak lagi. Jirene wis wae. Apa? Aku ndelok tok. Wes guys, belum selesai sampai mau. Restoranku. Delok Gilga. Jangan lupa Gilga. like, comment, dan subscribe. Asali. Share sebanyak-banyaknya di bawah iklan iklan ke subscribe terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, ya dadah. Jogo nek Makasih.